Berat lepas setir. Orang maju lho. Orang bisa maju. Bos, ini biaya ini. Ya, berulang aja. Iki mulai pikirku sih abon buri tuh orang Arab. Bisa ya masalah. Ini jentir nak. Ini di enak iki lite iki wis kali iki isek nendi are tem lu wis dikam ta wis kae njur iki tepe iki kayu terbesar di Afrika iki to nyantol ngelirang
durene jelek mung kene, Pak. Iya. Ih, roh lu. Wes. Penae adek kaya ngono.